Kalau mau baca kadung mangan. Gak iso. Iki lho sawo. Kadung mangan. Iki padene mana, Po? Mangan sambil pecel panggang. Enak. Mantap. Ada pecel panggang. Iku apa belanja? Mosok kok. Ora kok jero. Gonte dikel ambek apa lho Aku juga punya HP gitu. Nih HP-ku. HP-ku lucu kan? Wow. Kamu teki ta Mede? Bagus banget. Kang lebar. Iki moto barang iki apa tak panggang. Abi manyu mlayu ndi? Panggang iki. Cuma pada arisan, Mbak. Aku beralih kok, De. Tapi bos. Tahu. Alene kau seriwuk. Laku lambek kono nang putih. Kayu iki. Tambah itu. Aku mare ra kaya mata lho ning goreng ki. Moto kue ku malah. Ben mengimis ngene dipotong. Payek, Mak. Gua semak ro. Enggak par, kita buka na yo. Bagus lah. Timbang baik mungkin Piro? ya, Mbak. Review pil Alex beli 2000 nang 6000 telu. yo 6.000 murah meriah ya. Wong balane wis ra kaya ndak entekno. Enak disuling ngene renggong. Enggak, ojonane yo. Aja kenceng-kenceng. Kon ora tak tah loro wae. Kulkas kulkas. Yo kok digo sesona. Kadang tok kene wae ren. Duet-duet iki semua. Ora nang tanggane. Watunane gong nebo, guys. Kowe mek Enak to, Dek? Nak, Enak di delok. itu Apa iku jenenge? timun. Timun. Mantap, awas. Mundur, ketabrak. Mau rene ya wes saiki. Jawa ya, Jawa. Kacang. iki apa dene kene ijo-ijo iki? Blimbing. Gak sih, tambah ijo. Ada blimbing. Mak, kaya lambe apa, Mak? Blimbing tak masya Allah. Ambek apa? Mas, klub blimbing enak yo. Ambek pilih semen yo. Iya. Nah, iya ya maksudnya Rica. Tak ngono kaya Mas itu. Bapak blimbing kuning. Lanang. Iya kuning. Iya. Lanang. Dir panen gondek tuh kuning. Enak. Di sini telu aku tak. Muduh mana? Gowo kawul barang. Dilema. Tapi kelan kapas. Piro? 200 ngono nak ngono. Ngene ape 3000? Iya. Ditimbang mak iki ngono. Mak. 5000 nggo. Ape kelan gonte kilo cah kok larang temen juga 3.000 lah. Melayu. Pindangan kau entek, Dek. Boleh 5000. Pindangan kau entek. 200. Dile godhongen. Blocok, guys. Ayo dilarisi sore-sore. Icak wake yo De ning ngene iki. Saiki menapa kok ditimbang trae? Peno sik apa? Bawang ngono ta, Rade? Elit tapi. Wah, Nduk 2000 dong. Ini kok elit belajar ini, Mbak. siji kuwi sesonean Kalau belek nara iso. Ya wis kok njowo. Ya aduh. milah-milah iki lho, Du. 6000. Lah wong 5. Beda Mbak. Jagungnya bagus. Malah di konten bagus Tapi ya. Ya Dek kok. Ya kalah-kalah ya bahasa Indonesia. Oh. Bagus toh. Lho mbake tenan, Je. 5000 wis ya. Bisa bagus tenan, Mbak. Wow. Bagus ya, Mang. Kerupuk rambak. Nek kono nek pilihane tenan. Mahal tenan jagungnya. Oh ya. Sing ngopo le, Mbak? Tak turu ke? Ya. Markong turu. Main. Apa? Bayi kok kuwi iki jajan, dikek jajan. Jajan apa? Ayo delok unboxing lha apa? Jaga andong sitok. Aku bayang untuk idak mah. Delok ya unboxing. Wah, lah jajan.
Oleh 3 ayam guys sama kala petak. Wah. Ora jajane sarenteng. Ya. Abi kagak. Nang marmete mana ndi? Kuwi lho, satu wae nek dilang. Nek sore ngene iki lho rajane ra kaprah. 5,5 tene kok kono lah. Ya 5,5 bedi enak ya. Alah, pengah barang. Do dene nang ndo ngene ya. Gopo kok bodoni terus terang. Ale ku mang ndi, guys? 12. Aku mek ale ae. Jakah mak iki lho jene ale. Iya tak kok. Mau aku wae iki wae. Sak dadi tak prapruk ngene. Yo. Iki jek musik. Mo, aku mesti ngandho kok kono larang piro sak 2000 mah. Kowe loro tapi aku loro, kowe loro. pilihmu ambek iki. Wes. Kula 5. Lah iya nek loro iki ae do. Kita ae. Tak pae ning ngono. Tempe bos. Tempe bos yo duwe, tempe tenan duwe. Ngene tak Bos. ora ambek patang sing macet. Ana Allah Car rempaya kok bayam-bayam. ajur mumur. Malah itu kelan. Timune men 2000. Timun Men timune lali. 15 setengah. Timun 2000. Wis. Piye? Doyan ke? Mau kacang? Mau jajan itu. Oh. Halo. Halo guys. Halo. Namanya siapa? Hilang siapa? Hilang siapa? Bumantara. Siapa bos? Siapa? Mamanya siapa? Hei. Uli. Uli apa? Ini HP ini. Aduh. Ini Mama Yuri. Rejo guys, iki bocil ndi ya? Piye rasane? Manis. Yang minta. Makasih. Ini tak buka ini ya. Wes cukup. Aku tak bayar dek Karni. Masih banyak.